kuning. Kowe nganggo kuning pokokku. Kuning. Esuk awan nang radoyan mangan. Kau tiket mau kaya ana sing nyuwun kodang kuning. Kodang. Lah, ya apa embane kaya meteti manuke lho. Esuk awan nang radoyan mangan. Kaluyuran. Gedang kuning. Kowe nganggo kuning pokokku. Kuning. Kau tiket mau kaya ana sing nyuwun kodang kuning. Kodang. Lah, ya ada tunjukke sithik. Suarane. Ha iya. Buatukmu. Nah, gawe wayang simen terus tanggapane baleke kabeh lho terus. Ha iya wis ora apa-apa wis ngaso nang omah wae. Ngambil bunange, Pak. Kok dibur ditaleni ayo ora entuk. Esuk awan nang radoyan mangan. Kaluyuran. Iki ki karo ngekeke pangane. Kaluyuran. Edan. Tau ora ana sinden diterke nggo traktor. Iki wonge. Tak kira nek arep ngecor dalan kok ana traktor mundur bolongan terke Prastiwi. Weh. Sritenan nang tasih tak petung kabeh. Kene Pras nyedake setrika cengelmu. Cekecek. Yen liwat aku kelingan kok. Yen liwat gubuk asmara. Ya maklum ora tau ya. Ora tau piye? Ya sok tau ning arang-arang. Oh. Ora tau nang gubuk. Ora. Nang galengan. Uyon-uyon sok tanggal 12. Ono uyon-uyon barang to. Ora uyon-uyon ya ming glotekan. Oh iya. Kuwi sesuk ditanggap STI Raja Wali. Wo disponsori wis eneng sponsore. Eneng sponsore. Heeh. Sesuk kabeh iki terus. Ha iya, ya nganggo di sutradarai engko digawe acarane piye ngono men apik. Ya nek do teko. Ha iya. Nek ora tak kabari apa-apa ki le muni siap Pak, amin ngono nek ngabari dhuwit. Wah iya. Anggere sesuk pembagian ono amin. Alhamdulillah Pak, siap Pak. Injih Pak, matur nuwun Pak. 86 Pak. Ning nek dikabari sesuk mbok rada gasik cah ngono le semar pane wong 4, wong 3. Heeh. Tan kendatan saja tan kendatan saja mugi dadi jampi
dicontoni kok kelangan ngeng lho kowe. Tiang. Ora percaya karo aku apa piye? Percaya, Pak. Ah gene, ame karo nyerokke kok gak dieling-eling. Apa aku tahu ngapusi, Pak? Jaro neng layah lambah-lambah kula Jawa ora suwe bapakne tole terus glangsar. Glangsar ora. Cakepan kok terus diganti-ganti ora. Ya. Nora suwe bapakne tole wis teko. Jero jan ngangeni ya nek. Kaya ora. Amen saru jajur kok ngangeni nek ora pedes ayo. Ya tegese iki kepenak dirungokake. Iki digoleki sing solo-solo sik, engko bar kuwi Klaten. Klaten nabrak cengel. Ora nesu to, Reng. Aku gampang emosi lho gitu. Agi emosi lho, gampang emosi ora nyuwara sing sak kepenake dhewe ora. Marai goreh rongeh. Heeh. Aku ki anggere wis serius-serius digeguyu ki rasane terus bubar. Monggo jane aku ora ngelucu lho. Ha iya. Awong cancut tali wanda, cancut araning cecincing, tali wanda cecawet. Kok sing kamerane iki ha. Andiasmu. Bendina tak unekke lho kok meso ha lho. Ha iya. Wah ayo. Piye ya Reng?
Ngene wae, sesuk nek lakon serius kuwi dolop-dolop kuwi ora entuk mlebu. Iya. Ganggu, aku ki wis apik-apik wis tak tata, sastrane apik-apik. Heeh, mengkalah karo dolop. Ah iya. Ya sesuk nek kira-kira lakone misale lakon kaya upamane kaya Kresna Duta kae. Nek kira-kira arep dolope arep mlebu ning dalan ngetan langsung kon ngantil wong kampung wae. Heeh. Kon ngeroyok kon gebuki. Anti dele-dele aja terus. Iki ana sing nyuwun gubuk asmara, Tra. Wah, ayo diaturke. Ya, nyuwun suarane. Tak nyoba. Wah, kaya wingi dimatur nuwuni karo Mbak Wahyu. Matur suwun, Pak, sampun maringi kula kesempatan supados berkembang biak. Ha iya. Maksudnya berkembang kabisane ngono kok. Berkembang biak kuwi urusanmu. Aku ora melu-melu. Ayo, Yu. Heeh. Jumeneng. Ya. Gubuk asmara sing solo-soloran. Heeh. Lho kok soloran? Pak, wau kados enten sik nyuwun. Apa meneh kowe iki senengane ngenyang? Iku lho jenengan wau waos kok. Apa? Apa podang kuning. Podang kok kodang. Podang. Podang. Podang kuning. Kowe nganggo kuning kok Kuning. kau tiket mau kaya ana sing nyuwun kodang kuning. Podang. Ya. Podang kuning ya ora apa-apa. Engko gubuk asmarane men diasta Mbak Ayu. Ya. Engko terus Dara muluke men Prastiwi. Ya iya. Sing wis kaya kentrongan. Ha iya. Kentrongan kaya ngono dituthuk ora muni. Ha iya. Buk. Wis kebuntetan. Ha iya. Nadyan wujude mung peksi. Nah, suarane mulai apik. Diragi. Tunjukke sithik. Suarane. Ha iya. Goleki si podang kuning jenar. Berarti anakku kae asine iki artine kuning. Ha iya. Aku sing cilik kae jenenge jenar. Wah iya. Ireng e. Ha iya ben apa. Wong bapakne ya ireng, mbokne ya ireng-ireng. Bathukmu. Ibu bunga henga ranggae panas atiku. Nanggae wayang slimen terus tanggapane baleke kabeh lho terus. Ha iya wis ora apa-apa wis ngaso nang omah wae. Tiku nyanding bisa Aning bonangmu laris nek wayang slimene ora mlaku. Kanggo ngapa?
Ah mesti disile wiyaga. Oh, nggo dodol es dung dung. Ngambil bunange, Pak. Heeh. Ah kok dibur ditaleni ya ora entuk. Dadi Neno, mangga, ya karo joget alon-alon dipaske nadane. angel ya, Pak. Ora apa-apa ngomong karo joget kok. Esuk awan ning omah radoyan mangan. Nek wani karo nganu jenenge iki. Apa embane kaya meteti manuke lho. Esuk awan ning omah radoyan mangan. Kaluyuran. Ha iki karo ngekeke pangane. Kaluyuran. Ayo. Diwalik. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Sirahe sik ra apa-apa gila-gilu. Pacak gulu. Iya, apik ta?
Kaya ngono kowe kaya sing jeneng gerak karo nyuwara angel. Kadangkala gerakane bener, suarane ora bener. Kuwi mergo ora kulina. Mula sinden-sinden saiki iki tuntutane ora kok ming tenguk karo anu ninden tok ning kudu iso gerak karo nyuwara. Heeh. Aku malah ora setuju aku. Aku nek sing seneng ki sing gerak ning teran nyuwara. Angel to. Soale anggere nyuwara kesan Lah tendiang raine ora. Senengane kok. Gubuk asmarane aku njaluk aja Mbak Ayu. Lah mergane apa to? Mbak Ayu wis kulina pentas, wis kulina ngadeg, wis kulina nembang. Sing diantu-antu penonton saka Sulawesi Utara. Heeh. Nonton bareng. Wah, heeh. Karo saka Papua Nugini. Mbak Prastiwi, cocok aku. Iki bintang yang sudah lama tenggelam, dicari tim SAR tidak ketemu. Ayo, suwe ora pentas e. Wah, mau diterke nganggo mobil dhuwur. Heeh. Edan. Tau ora ana sinden diterke nggo traktor. Iki wonge. Tak kira nek arep ngecor dalan kok ana traktor mundur bol ngeterke Prastiwi. Weh. Acah limpat ta? Lah ndeden nggo becak, ra ndeden nggo ngekol. Nembung tukang traktor. Ayo Pras. Gubuk asmara. Lho, wae sing menik-menik mungil. Apane? Kemethak. Ayo. Nek wetan Jawa Tengah saiki lagi in. Heeh. Ana bintang jenenge Eka Uget-uget. Ah iya. Iki arep tak jenengi Prastiwi Resrespa. Dadi saingane Eka Uget. Ana Eka Uget-uget nang joget ngene-ngene. Resrespa ya gremet. Gremeti kowe. Emah? Emah tak gremeti aku. Nek ra weruh ya tetep gelem. Piye? Angger ra weruh wong. Tetep emah aku. Ngerti aku. Wis apa awak-awakmu kok guling. Ora ana get-getane. Mula sabukan anggere ngadeg jarike mlotrok, anggere ngadeg jarike mlotrok ora. Wis ya. Didondo mira kulit. Potot melu. Ayo gek nembang malah. Nyingkar nyingkuring ukara. Gedhe cengelmu. Nyingkur. Ayo sinden 3 jaman 6. 6. Wit perang Jepang. Sekutu. Orde baru. Iya. Sik Mas tak action Mas. Waduh. Gayane. Wiwitan. Iso buka YouTube to? Sritenan. Ya iso. Nah, ning ngisen e weruh awakku dhewe. Ngapa ora usah nonton kowe. Kowe iki sesuk kedepannya arep tak dapuk. Buka YouTube to terus tak tulisi ledek mentir. Ngono kae. Kowe ngapalno jogetane. Oh, Bu Suci Sragen. Heeh. Ucang cari palung rondo ning kalopo. Ya Mas, ya Mas. Ayo Mas, digoyang Mas. Kemeng cukup ngene iki lho, Mbak.
Nek ra nganti kondang ambek aja diundang aku. Oh, lali meneh. Iki suwe dhewe kowe lho iki. Lingsem yen ke. Ngopo? Ora apa-apa. Wah. Mau bareng terus toh? Mutan. Awet lalen nek ya umur semene iki. Wis ucul-ucul malah adus. Aseme barang ora sopan nyemplung gedrek aku. Ki bahasa kumur. Bahasa kuyup. Edan. Ora sengaja kok ya. Klelep e. Nganti mblem ngono. Kaya moh mentas, wah. Lelampahan kang wuri. Ning lucu lho. Tak bayangke lucu. Wis copot-copot kok madus. Ini dilokke. Lho. Malah mau kemana? Sing siji njer nesu. Piye kuwi? Lali ya. Ayo lalen kok. Ayo. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Yen liwat aku kelingan. Oh, lalen tenan aku. Wah, jan tobat tenan. Ah terus selama kowe iki nang omah diisolasi iki diisolasi cangkemmu iki. Kowe iki sing tok apalke apa kok? Jian ora. Orang lalen ya ya kuwi mau malah lali nang kamar mandi. Weh. Yo. Yen liwat Aku kelingan gubuk kae patakan nganti sumuk.
keistimewaane WL ki iso merekrut Prasti. Kowe kok marah komentar kok? Aku ki kami tenggengen. Aku semelange ki nek Kang Slupan. Ha iya. Kok polahe kok kaya ngono? Iya, coba engko nek pas ndangdut ki goyange piye kok? Ha iki. Kowe minggat to, Reng? Oh iya. Ngempeti. Gak kepengin Gareng. Gah, kowe adus e. Ya ora kok aku munggah meneh bar adus. Lho. Edan kan. Wah, wis. Wah. Yo. Nano. Engko ndak selak ndoro werku ndoro ra sida nyemplung segara lho. Engko ndoro werku ndoro tak kandhanane. Den nek ajeng pados banyu suci Perwitasari mang nyemplung gejlek mawon. Nyemplung kon aku wae. Kah. Ono kon aku. Ora gejlek ning sumur. Ayo Bang. Catetan sajroning ati. Kene Pras nyedhake setlika cengelmu. Yen liwat aku kelingan kok. Yen liwat gubuk asmara. Ya maklum ora tau ya. Ora tau piye? Ya sok tau ning arang-arang. Oh. Ora tau nang gubuk. Ora. Nang galengan. Yo, saka tak tunjreng tok yo. Tak tunjreng. Yen liwat aku kelingan kok. Yen liwat gubuk asmara. Iki sing nonton iki do ngerti cakepane lho, Pras. Jan. Yo. Kasih
diajar ngono kuwi mah. Aku ngawur kok. Aku ora iso. Wis cakep-cakepane ngawur kok. Tanpa bantal, tanpa kloso, asmara. Meng waton mangap dulang sandal siji. Apane sing mangap? Embuh. Oh, jane kawan. Ayo. Sasaran sajane sambutane lho. Totalitas kok. Ha iya. Ketoke le dodok iki mau aku krungu swara macekluk. Paling sesuk-esuk digip. Kok iso, Gong? Aku iki asine iki sikile ora iso diteko. Oh. Saking cendheke. Lek neko isane mung nggon dhuwur kemiri. Oh. Delokan kali timpo ra mung ngene iki. Wah, edan. Prastiwi luar biasa iki iso menaikkan imun. Wah, iso nek imun wis ora bakal naik. Ya mengimun. Ayo. Ya coba saiki Dara Muluk. Wah, iki. Kleper kae. Udu ta? Wilayangan. Kuwi Dara Muluk. Tuk. Ora kentrongan. Dara Muluk ora usah anu to, ora usah domong to, ning digarap kanca-kanca. Sing notasine wis tak tuliske mau sore lho. Entuk sebar lho. Heeh. Gambar to. Gambar wayang padake wong dolanan gambar wayang nyebar ora. Kumpul. Songler ayo. Yo monggo. Nabatmo naga gedhe sakilo kombang gedhene ngakak galak kumambang ing samudra anyaut tungganing Sang Werkudara nalika semanten Sang Werkudara ingkang wis datan nyepa gesang anane wong teking pralaya pinulet-pulet ponang naga wiwit pasundulan ngantos jejempol suku tanana ingkang kliwatan ginigit wonten lembak ponang
ombak ambekta kuwandaning Sang Werkudara kocap nalika semanten temangsang wonten ing pulo alit ing Keladuk Asri. Panandhuring mangke Sang Werkudara dadan nemut Purwa Dusina. Dadak sakala ing mangke ing lenggah madaning pulo alit ing mapan wonten tengahing samudra nenggih Sang Ruci Bathara. Bareng aku rumangsa wis tekaning pati mapan ana ing pulo alit iki ana bocah kowe anake sapa lan kowe saka ngendi dene kowe mapan ana ing tengahing samudra. Oh Mas Tanama Sidam Skaring Bawuna langgeng Werkudara ana ngapa kowe jangkar kelawan aku apan ulun pantes lamun nyebut kelawan jeneng kita Werkudara sabab ulun kuwi sobatang aku anake sapa lan apa wigatiku sowan ning utawa prapta ning deleging samudra. Aku bakal nyembah lan bakal tata krama kelawan kowe. Kita kuwi atmajaning Prabu Pandhu Sawarga, ibu kita Dewi Kunti. Kita golek Kang Tirta pawitra maning suci awit saka pakone guru kita ya kuwi Begawan Durna. Ya ngono apa mboya Werkudara? Sampun pitados bilih paduka Sang Ruci Bathara. Werkudara nggon kita prapta ana ing kelenging samudra ibarate ngupaya apa ingkang durung mesti ana mula ta mula nggih ana salukaning para kuna kang nyebutake aja memangan lamun durung weruh rasaning kang den pangan, aja lelungan lamun durung weruh papane kang tinuju lan aja manganggo yen to durung ngerti carane manganggo. Inggih Kang Tirta pawitra maning suci sayekti ulun ingkang nganggadhuhi nanging ora ana ing kene nggon ulun bakal amedhar kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit. Lajeng wonten pundi ulun mara kita manjinga talingan ulun ing sisih kere kula ageng Prabota paduka namung alit kados pundi anggen kula saged manjing wonten ing talingan paduka gedhendi sira lan jagat wae kinukut dening panguwasa ulun apa maneh amung jeneng kita mara gage Werkudara manjing ana ing talingan ulun ing sisih kiwa iki nggih. Tenan nang tasih